Sae. Iya, katanya masyarakat mendukung nopo artine Soekarto. Oke, mang mirengke ya, Dik. Iya, Cok. Kula percaya nek Pak Suparto gak bakal nyawer aku. Ah. Wong rego e ginyang kok. Mboten, Pak, ngapunten, ampun dianggep guyon lho, Pak. Wah, kaya apa? Elok-elok Mas, elok Mas. Lek wong ora layar urung malem bare. Ya, ayo kon nang geseken. Alhamdulillah ketemu meneh karo Gareng Jajak, Gareng sing lagi naik daun, ya. Gareng J anyar tapi namanya sudah melejit dan sudah ngebaki Indonesia jagat lor etan kulon kidul. Oh, ngono. Sugeng dalu Mas Gareng Jajak. Dalu. Ora semangat ngopo le? Mantel aku, Pak. Mangan ngopo? Anyar iki ngopo? Ditanggapi kudune seneng. Ya mergo ora ditresnani ora mungkin ditanggap kok mantel ora lega atimu ngopo? Ya nek senenge kula jane seneng banget mangkel karo jenengan kok. Ana apa karo aku? Wong kula ya ditulis yo bintang tamu Gareng Jajak, bintang tamu Dani Kusuma, bintang tamu Mbak Elisa. Kene ngopo sing tok ngarep dhisik kok sing ido-ido? Kok ora sing lanang-lanang? Masalahnya sing mirsani kepengin ngematke luwih dhisik, ngematke ayune Mbak Elisa, ayune Mbak Hani Kusuma timbang nyawang batang kaya raimu. Lah iki lho sing marang ati yo iki. Lah apa? Senajan wong lanang iki nuwun sewu, wong lanang iki duwe ijazah. Wong wedok ndelok yo dobel, Pak. Duwe ijazah yo duwe wajah, mula disalam kepenak. Ah. Nek wong lanang kuwi duwe titel kelulusan. Wong wedok yo dobel, yo duwe titel kelulusan, yo duwe kemulusan. Oh iya. Nek wong lanang duwe keterampilan, Ah. wong wedok yo ndelok dobel. Dobel nek. Duwe keterampilan, yo duwe penampilan. Ah iya. Nek wong lanang duwe swara apik, wong wedok yo dobel, duwe swara apik yo duwe anu kegiatan yang lain. Iya apa? Anu, pokoknya kegiatan yang lain. Mula yo ngalah apa-apa. Sepele Pak teng lho, teng mriku, tenggon Salim lho. Oh, oh. Bapak-bapak, ya kuwi lho bapak-bapak. Mlebu gentenan. Nah. Mas fotoke. Aku mah kon motoke jejer tak foto bertiga. Oke, gak apa-apa. Aku mergo wadon lanang gak apa-apa. Ngono. Ah. Nah, Mas fotoke wong lanang neh kuwi. Ah. Tak fotoke jebret rampung pamit. Duh, tak ancam. Yo nek ibu-ibu mesti sing jaluk foto aku rak ngono. Ah, iya. Enek ibu-ibu loro mlebu. Mas foto, kali kula kalih mbake. Aku yo kon motoke neh. Iya. Weh, tak fotoke jebret. Lah gak foto kalih kula Bu, aku yo ngono. Heeh Mas foto karo jenengan, selfie ya selfie. Bareng rampung aku noleh dihapus. Lah kok dihapus, Bu? Elek. Wis apa-apa, tak trimo aku sing kono wis disepelekke ya. Wis ben tak eling-eling kok mau kudunge kuning kok. Dicok ngomong kok. Wis ben ora apa-apa. Maksudnya iki ora rupane elek, ning dadine iki ngeblur ngono lho fotone iki. Dadi dihapus. Ngeblur. Lah nek ngeblur yo njaluk foto neh. Kok mau ketok gon kok gak ketok ben ketok aku dijak foto kok. Rumah sakit kok jak yo banget banget. Ora. Ini alhamdulillah kula matur nuwun kalih jajaran desa. Desa aku ki yo Ngrandu. Ngrandu sampun nimbali kula, alhamdulillah. Kula ijane grogi yo, Pak. Ngopo? Aku yo tanggapan ning kono-kono ning ora koyo kene yo, Pak. Sing maring kowe grogi iki apa? Penonton iki lho, Pak. Ya ya. Kono-kono kuwi penonton, kirane kok ora uman nggon kon ngadeg pilih mulih kok. Iya. Kuwi nek kono-kono ngoten apa, Pak? Iya. Lah kene penonton ora uman nggon ngadeg lirik-lirik, masyaallah, indah penonton sing perlu diacungi jempol tepuk tangan nek penonton. Masya Allah, luar biasa. Apa artinya sebuah tontonan tanpa hadirnya para penonton? Oh, iso uga. Oh, iso. Garing kae gak sing nonton. Lah kayak pas pandemi. Lah iya, maksudnya penonton itu sebagai supporter utama suatu kesuksesan pagelaran. Mula matur nuwun untuk semua penonton. Menyang Semarang bablas Boyolali sing gelem nonton wayang tak dongakno sugih rejeki. Menyang Semarang bablas Ponorogo sing gelem nonton wayang tak dongakno uripe mulya. Menyang Semarang bablas Surabaya kaduan. Wong wayang kok datang nganggo paringan. Eh? Kok ndongake langsung tas tes tas tes, mugi-mugi sedaya mawon paringi panjang umur, Allahumma. Ngono kok datang nganggo paringan barang. Wong donga ki rasa paringan. Kedawan ngono ra. Lah iki sing ra bener. Ora salah bener. Wong kuwi nggawa rasa dhewe-dhewe. Lho, kowe nekat nganggo paringan. Ki kok lek wong sembayang, wong salat, ki kok ora mulai maghriban wae nganti esuk, nganti subuh. Lah kok saged? Lah iya no, tuku bola yang Jatim, Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Lah nganggo paringan kabeh, salat boleh nganti isuk lek maghriban. Lah iya, mbok sing tartes apa sing dadi unek-unek atimu pengen ndongake warga masyarakat ana ing Ngrandu kene, ndak ditokke muga-muga sing lara diparingi sehat, sing durung duwe gawean dan diparingi gawean, ngono dadi cetha. Oh, berarti gak usah basa-basi. Masa basa-basi, ya sing jelas sing cetha. Saiki kok ora perlu basa-basi. Oh, ngoten. Oh. Pak, Bu, sehat kabeh nggih? Panjang umur nggih? Sikit. Oh, cekap semanten saking kula nyuwun pangapura wusananipun billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi jenenge wong mutung kuwi. Lah mutung lah genah nek tunduk wae ndak apa jenengan dadak wayangan nganggo janturan, nganggo sulukan, nganggo dodo, kok langsung perangan. Oh, anane seniman yo ngono kuwi. Nek petani kewajibane nandur pari, nek pedagang dodolan sapi, nek pegawe yo mulang. Lah nek seniman yo umum to nganggo pacitan, nganggo apa sih? Parian. Pacitan kok pacitan. Kok parian kok diseneni gitu Mas. Ning Monggo sing nom-nom diparingi kesehatan, pinter sekolahe. Ngono lho, basa ngono kuwi sing nom, sing wadon, sing kakung, sing sepuh, sing anu didongani kabeh kok nggih. Ngono lho, padha sing tamu bengi iki ora mung para ibu-ibu tok, bapak-bapak, sing nom, sing tuwa padha rawuh. Ayo sing cetha dongane oke. Iya nganggo kata-kata seniman apa ya? Ya kata-kata seniman. Lah nek ngomong sak-sake kok nginah ya. Ya indahe dipolas-poles. Oh ngono, indahe dipolas. Iki mau acarane apa mau? Bersih desa. Desa atau sedekah bumi. Ah. Miras pantes nyedekahi bumi Ibu Pertiwi sing saben dina ditanduri jagung lan pari, nyatane bisa diunduh dimasak dadi wujude nasi. Tak dongake sing didahar bisa marki, awake sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat tetep ngati-ati. Muga-muga entuk rejeki sing murakapi kanggo nyukupi anak lan istri. Ewa dene turah kenek sing duwe utang bisa nglunasi. Sing do lara ndang do mari. Sing Joko Prawan ndang do rabi. Sing do kerja mundak gaji. Ewa dene sing tuwa-tuwa gek ndang do. Ya kudu kuaplok wong kae. Lah dongane mati ngono ta? Ora. Lah piye? Wong ora sing nom-nom muga-muga ndang pinter lan entuk rezeki, sing tuwa-tuwa gendang. Lah kuwi lho kata-kata kuwi lho mbok bayangi. Kuwi kancaku kuwi. Oh iya bener. Sing tua-tua kita munggah kaji ngono ya. Oke lho. Sing kono kene iki lho mau sing buatan kok mati. Kita kuwi perkara warisan ya. Perkara mati ora apa-apa, ning mati sengkalane, ya toh. Oh, oke. Mati sukertane, wong karek bagas larase panjang umure ngono lho. Lah bener, mergo mati iki saka tembung MATI. Apa kuwi artine? Wah, mosok gak paham jenengan? Gak. Tak jelasin. Oke. Oke, direkam. Nek memang perlu direkam, sesuk nggo bahan. Iya, dalam nek jek nom iki kurang wawasan lho, Pak, model. Ora ora aku tuwek aku. Lho lho, nek perkara tuwane tuwa jenengan, nek pengetahuan Oh ya. Jelasno le, tak maksudnya. M. M. Makhluk yang hidup bernapas besok pasti mengalaminya. Wah. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya. T. Tidak harus tua, tidak harus sakit. Nom mati yo akeh, ora loro mati yo. Berarti ora kudu tuwek ya. Ora kudu. Oh iya. Berarti aku karo kowe iki tuwek sapa? Tuwek jenengan. Nah, berarti iso sing nom sik. Uru karuan. Kuwi gon apa ki mau T. Yang dhewe I apa ki? Ini adalah rahasia ilahi Robbi, dadi awake dhewe mung sak derma nglakoni. Mula sadurunge kapundhuting Gusti, ayo padha ngibadah kanggo sangune mati, kaya sing ditindakake jenengan ngajeng mau. Nek wong urip kuwi besok sangune gur di gelu. Tugel dadi telu utawa telung perkara sing iso digawa nang alam akhirat besok. Ra ngoten lho to? Ya. Ngono. Kuwi nek jenengan gak kanca gak tak kandhani. Wis, saiki wis ngonceki tembung MATI, saiki oncek desa Ngrandu kene. Pak Kangko. Apa? Nek di acara ngono kuwi di asik. Ora iso. Dadakan kok netes sepiro IQ-mu. Oh, Ngrandu ki saka huruf NGRANDU. Oke, mana? Wis kudu oke. Nek kudu bener, nganti ora bener kok. Potong bayaranmu. Oh, kudu pinter, bareng saiki kudu cerdas terus iso mengikuti zaman. Yo delok-delok. Ayo dipikir tenan lebih, awas lho nganti kleru. Iki sing ngrungokne wong sak desa. Ayo. Ngrandu. Ayo. Aman, aman, Pak, aman. Ya, ya. Yang pertama hurufnya N. Apa arti N? Nindakake sedekah bumi setahun sepisan ing mapan wulan Suro. N, nindakake. G G. G, guyub rukune warga, mula bisa kaleksanan. Nek ra guyub rukun ora mungkin. Jebule mlebet utekmu. Klepet, Pak. R R R R. Ragate akeh ning nyatane disengkuyung bareng-bareng 10.000 yo cukup. Ya. A A A. Adat istiadat kabudayan aja ditinggalno, nek iso dilestarekno. N. Nanggap wayang kulit dalangipun Ki Anom Dwijo Kangko. Ya. D. Eh? D. Coba pertama wis kode lho, Pak. Ya. Kudu cepet kok. Komputer iki kudu cepet. D. Dadya sarana pangujuping donga ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya. U yang dhewe. U, usahakno ngene iki aja gur ben taun, nek iso ben sasi pisan. Ya kobol-kobol lho PAD-ne. Lah ukur 10.000 kok. Iya. Ning estu kok, Pak. Oh sik, urung rampung. Urung rampung, ora SKS to. Iki lurahe jenenge Suparto. Nuwun sewu, Pak. Ih, nuwun sewu. Apa? Bayaranku potong 200, Pak. Ini aku gak usah ngatekno iki. Ora iso. Iki jenenge kudu Suparto. Lho, iki Pak Lurahe. Wis lho karo Pak Lurahe rung. Lha nek Mas, Pak Parto nek karo aku wis kadung akrab banget lho, Pak. Weh. Pak Parto ki Iya, Masya Allah, luar biasa nek kali kula akrab kok petuk yo. Lu petuk wae, Pak, ya. Akrab pun akrab ora. Nek kowe muni akrab, Ora akrab. Wis tau kepethuk, pundi biyaine? Pak Parto ki Iya. lho jenengan wis dereng. Ya kowe sampe sore jagongan yang mburi kelir kono. Jenengan iki tekok kok bedheki. Aku bedheki. Wah, alah Masya Allah, Pak Parto kok dibedheki. Nuwun sewu, Pak Parto ngacung, Pak. Muni ora ngerti kok. Ya kemlinthi. Sing metu mau Pak Pardio. Yo beliau sing nganggo kopiah lho, nganggo kopiah Bang Karto. Halo. Oh, berbanding gareng iki kira. Dan ki aku paling nyawang kono iki mriki. Ah, nggih, menika. Sing dalu Pak Parto. Apa kabar? Nuwun sewu, dados lurah pun pinten tahun? Kedua periode malah. 12 tahun. Pun ngertos carane dadi lurah. Ibu sakit saya ngrunyak to kuwi. Lho. 2 periode iki ngerti lho carane dadi lurah, ngundi tresnani karo masyarakat kok. Lah kowe apa? Lah kok iki pangkatmu apa? Masya Allah, kula sak dhuwure lurah, Pak, nek ning desa. Sak mbok camat. Alah, sak iso sithik. Apa pangkatmu? Juru kunci. Lah. Lho, ini lurah kan, oh, desa tanpa ada juru kunci. Sapa sing arep ngatur kehidupan, contone kaya ngenten iki? Sing dikabuli ya mesti enek sing pranata carane bumi, piye carane, sing tukang dongane kan ya juru kunci lho. Ya. Jenengan gak paham. Suparto. Iya lho, Pak, iki bangsa Pak Lurah itu lho, Pak Suparto. Niku nek kula mun akrab banget. Iya. Mun akrab banget. Nggih, Wis nyatane 2 periode kepala desa. 12 tahun wis teruji ya. Wis hebat kono. Teruji. Besok dadi meneh ya wis sae. Iya, makanya masyarakat mendukung. Pak Parto kok. Iya, sing tak takokne artine apa Suparto? Muga-muga warga masyarakat tetep tresno kalih panjenenganipun. Benjing niku nek nyalone dados melih. Eh, di mlakune bener. Nah, Pak. Aku luwe raimu. Iki dong ora artine Suparto ku suwe apa, parte apa, to apa? Masya Allah, barang sepele jenengan takokke. Iso tak ngono. Nek kula ora wis ngatekke wis iso. Ya. Kula karo jenengan pinten ndi? Hah? Kula karo jenengan pinten ndi? Ayo ngakoni sik iki kudune. Perkara apa? Ya perkara sastra, perkara kabudayan, perkara pakeliran wayang. Ayo. Nek perkara wayang jek pinter aku. Nek perkara sastra? Sastra yo pinter aku. Eh? Pinter aku. Pinter jenengan? Iya. Tulung artekno artine Suparto. Nek nyoto pinter. Wong ngetes lho iki, jenengan ngomong dhewe lho iki. Ayo. Jenengan ngomong punika dhewe lho iki. Iki lho sing dijenengi banyu dibacok balik iki ya. Lah nek jenengan gelem ngakoni nek pinter aku sagung ngatekke. Wong jenengan nek gelem ngendika ora gelem ngakoni kok. Oh, ya nek babagan ilmu pedalangan jek pinter aku, nek sastra jek pinter kowe. Pinter aku. Ya. Saiki tulung jenengan ngendika, Mas, nyuwun sewu tulung mangartekke. Artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Ayo ngakoni, wong jenenge wong sak ngisore iki duwe adab asor, Mas. Piye mau? Mas, nyuwun tulung mangartekke artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Pinter aku kok. Ya. Ibaratnya wong pinter, kono nek kurang pinter necep ngelmu iki nganggo subasita. Tata krama. Ya. Mas, Dalem. lu nyuwun tulung. Piye, Dik? Mangwedene Heeh. napa artine Suparto? Oke, mang mirengke ya, Dik. Iya, Cok. Ayo. Iki bagianmu Suparto, ayo. Su. Sugih rasa tepa selira, adat tata krama ora ditinggalno. Ngrengkuh kabeh masyarakat, ora beda kasih, ora mbedake sing ndek sing dhuwur, sing cilik sing gedhe, sing nom sing tuwa, kabeh direngkuh didaku sedulur lan anake. Mergo kepala desa iki dadi wong tuane sak desa. Ya. Ya. Par, par, par. Paribasan awan dadi bengi, bengi dadi rina, sirah dadi kepala, sikil dadi nggo mlaku, mung kanggo kamulyane desa Ngrandu. To, to. Totonen to. Kemajuan warga masyarakat Ngrandu luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Suparto. Nuwun sewu Pak Suparto, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Saya napa mboten? Saya. Nggih, kula wingi teng Madiun nggih ngeten iki. Pak Lurah niku kula artekke sae niku seneng ra jamak. Ya wis ngoten mawon, mboten sah nyampe. Jenengan niku sini aku niku. Gak ya, Pak ya. Rasa. Mboten sah, mboten sah. Mboten sah. Mboten sah. Rasa. Nuwun sewu Pak Kangko. Apa? Kula percaya nek Pak Suparto gak bakal nyawer aku. Ah. Wong rego e binyang kok. Mboten Pak, ngapunten, ampun dianggep guyon lho Pak. Pripun, Adik sampun mengerti arti Suparto? Sampun, Pak. Sampun. Bilang apa kalau sudah tahu? Matur nuwun. Sama-sama, Adik makin ganteng ya. Apa? Ah, Ya. ini loh, Dik. Iya. Ngeten lho, Pak. Pripun? Miras pantes sambang silaturahmi ning Ponorogo. Ya. Jenengan ora ngendika nek kene iki kawasane enten ngrayi Ki Cahya Kuntadi, sakniki jenengan wis mulai merambah mriki. Kula yo WA-an kalih Pak Cahya. WA apa? WA-an Pak Iki bae kok saya. Dan ke kula WA, "Pak Cahya kok boten ngasto teng Ponorogo?" Akrak ngoten. Ah. "Ora kok, di wis ben di wayangi kakangku." "Lah napa to, Pak?" "Ketoke regane di dunia." Oh, modele ngono kuwi gak apa-apa. Ora tak raimu. Padha regane. Hah? Padha karo lalu wae. Bumi matamu cek. Oh, Pak Cahya kok tak jawab mau. "Sanjange padha kali jenengan kok, Pak." "Iya, nek regane padha, nek kan kono modele duwe bonus bintang tamu telu." Oh, wis karepmu. Duwe ditangkap wis. Amin, amin, amin. Nih, pokoknya janji lho, Pak. Apa? Wayangan nih Pak Kangko nek ning Ponorogo, nek jenengan kepengin meriah kudune garenge kula, Pak. Iya. Oh, nek garenge gak jane. Oke, nyatane wis ping 3 lho. Nah, ping 3, nyatane yo biasa. Nyatane nek ora ditresnani koyo gelem meni golek bareng liyane. Alhamdulillah. Kok Pak Karto ngendika pun nang gareng nang kok jajak niku mawon pun lucu ukur murah ngono kuwi. Yo murah iki aja diketokke, aku dadi nek gaji. Dan bakune menghibur sarengan. Amin, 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 amin. Iya, pas karo lakone, Mas. Pripun? Lakone lah umurane Wahyu Purba Sejati iki ndongakne para leluhur-leluhur. Nggih. Para leluhur kan ra beda kene ya wis enek SD bocah, enek ndongak-ndongakne para cikal bakal sing ana ing Desa Ngrandu. Nggih. Enake wong saiki mesti ana sing dhisik. Leres. Sing saiki yo kudu ndongakne sing wis sedo, lak ngono. Hukume. Wis saiki nembang ya, Rek. Sendika. Terus iki bintang tamune pirang-pirang. Bintang tamune kae. Nah, iya, iya. Ditokse. Tunggalin. Ah, Sinten, Pak E? Mbak Elisa no. Hi. Heeh, nek.